jalo sing gedhe pangapuranku janji sing tenan mas aja sedeng rentengi wedoan bakal ayam tentrem anggone urip bebrayan Chandra Pesona Sandra Pesona lagi coba sawangan mas arep murilan iringan anggonku dandan apa tono sing kurang coba sawangan mas anggonku iki wadaan kene yo kang mas kok isih seneng kluyuran yo gampang nesu Sode kok aja gampang jebul Seliramu ayo hanya untuk diriku Wes ra ono wong ayo kejaba mung sliramu Amarga sliramu paling istimewa bagiku Yen pancen mangkono dik aku ngakoni salahku Kelingsingan. sing tak jalo sing gedhe pangapuranku Janji sing tenan mas aja sedeng rentengi wedoan bakal ayam tentrem anggone urip bebrayan Ajarene kok wis mangkat lunga dianteni ngoyo-oyo ajarene kok wis takono Adik, wong yen ora kepanaran anane among kana juwo wong yen menuju klingsingan anane wong tansah sujanen Pak Tejo monggo monggo Pakde Oh, mengke bablase sesi demen. Sesi demenan ya lagu kuwi. Bablaske sesi deman Mas. Bareng sampun pepanggian nyatane jero
diajarin nih Pak sama Tejo. Pak Tejo HE itu HE begitu. dulu. Pak Tejo, hae Pak Tejo. Oh tetep iki pacarku kok iki yo. Iki tetep. Kayaknya Pak Iya Tejo nih. dong, mau siapa Oh, iya, Pak lagi? Tejo. Jenengan itu diajari Pak Tejo HE itu kayak gini gitu loh. Niki, HE sih. iya iya, ajarin lagi ya, ajarin Ajarin lagi. lagi, ajarin HE, lagi. nah. HE lho, kulo HE jare. Pak. Rubuh nganti pinjung. Ya kali. HE. Nah, HE Pak. Pak sinten iki Pak Tejo? Pak sinten? Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke kuasa isine kowe opo wae senajan sesideman Chandra Pesona. Ayo Bapak. Monggo Pak. Liwat kincanging alisku usah hang landang keseni hatiku Najan muslim serius waku aku isek mampu ngladeni solangmu Monggo kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, kadukung anyrempong. Ayo Bapak, jiwa ragaku kok guru, kahormatan marang rupa nganti pinjung. Pak Warno dipadosi Mbak. Iya. Oh dipanggil bebeknya. HE Pak. Mas Warno Iya. dipadosi bebek loh. HE Pak. Pak, HE. HE Pak. Nah. Niki nembe tak turuti iki lagi iki nek bareng ngono kempling Mas. Nah, mau pokoknya gak tak turuti pokoknya wis to. Gerwis HE. Tak Pak Warno incim ditunggu pokoknya. nggih. Iya monggo Pak Warno niki dipanggil bebeknya. Ya Allah, panggilan bebebku. Bebeb. Iki bebek sing iki. Muka aku nyeliki bebebku Oh dhewe. iya bener. Bebek Nah bebekmu sing iki berarti Mbak. Iya iki bebek. Pak Warno, sayang. Iya, aduh ya Allah. Ya Allah Pak Warno bebek ini Urip loh. ana kutha gedhe kowe tak Mas kempling nggih Mas dengan sebagai Ayo Pak Warno Pak Warno Bebek Bebek. Masuk. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Kadi ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula
yo. Apa Mas Andi yang munggah? Yo. Ya mana rene no? Pak Tejo. Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu aneh kono kae kawan-kawan angel ditaleki yo Bengawan Solo, aduh wong ayo aku ora bisa lali. masa Ning atiku koyo-koyo mung kanggo sliramu. Muga-muga Gusti tansah amarna dadi srana usata lara asmara Nganggo hae mboten. Ya, Kena cintaku kok ya. Mosok gak hae tak pegat iki engko wis. Aku iki motoku duit tok pokoke wis. Ketok mripate Yes. Aku nganteni. Ring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara asmara. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Pak Prabowo. Yo yo yo. Monggo. Pak Nimo. Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu aneh kono kae kawan-kawan angel aleki Aduh Ungkun neh. Ungkun neh. Bar iki manis pisan tok Mas, gak hae soalnya. Gak Masalah. Gak masalah. Ya Allah, engko ketok banget ya. Kurang Ketok aja. banget. Aku nganteni. Pring janji-janjimu.
Indra Pesona oke. Yes, matur jos. nuwun Pak Lipo. Monggo. Bapak. Ayo lho, Pak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbangan nganggur kula urut ngancani Eklerasan alias kebetulan masa lanjane kata rada-rada ngabotan oh ngono yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opahi opahe apa iki tak gaene kopi sing kuwet ta CM mulai Weke tope wong legen golek momongan iki blanja nopo tak yu badhe pindahan ampun gelo sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lupa awan-awan lunga blanja ning pasar bae perawan rondo kanggo arep
Bondo Kempling napa malih? Lali janjine. Lali Ya. janjine. Sing penting ngantene ora lali karo janjine Ora. Yo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu nganti lingsir asrange ngene ono kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel lali janjine kandhane alesane mangkel lagi sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Cepet dulu dong. Cepet dulu, ayo cepet dulu. Ngarani aku. ngono ya ya cepet nek Cepet. Ah. Capek. Oh iya bener Yung. Ah, makasih. Ayo meneh. Jan nih semoten. janjane kowe nang endi agragatmu saja nyubriyani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya Iya. Chandra Pesona. Yo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu lali janjine kandhane alesane mangkel lagi wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko grogi aku kok Mas. Saben arepe HE iki anu wis ngerti cepek dulu ngono iki langsung ilang kabeh, lirike ambyar.
Capek. Capek dulu dong. Oh, udah cepet loh, Pak. Aku bilangnya capek loh. Kowe neng Gagakmu sajangu priyanti hatiku sujono kowe gendan karo wanita liya Matur sembah nuwun. Au. Chandra pesona lho iki. Pak Tejo. Saben dina wong ngalamun jroning sepi samun. Among tansah kadulung wewayangan mudhung Kang Mas wong bagus linali tanpi solali saya rucit ati lale wangi wong bagus tansah sumanding ning pandoming netra Iki lho piyayine Mas, nih Pak Tejo. Mongko Kang Mas pratresnanku bebasane tan bisa diluku cundholan tresnanku aku
besar Sragen ugi paguyuban ingkang sampun rawuh samangke dipun tenggo pamundutan lagunipun. Sesarengan kalian Campursari Chandra Pesona. Mongko Kang Mas katresnanku ngatosani lan bisa dinungku cundulan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Thank you, Mas. Nggak apa-apa, Bu. Pasukannya Pak RT, monggo. Mangga Bude Jun. Asik budeku, goyang bude. Siang Pentara Ratri Monge ling manis sing ati Setiaku bisa anduweni marang sang Tiasulas Rasa kangen hati putih. Monggo. Dadi saksi upayane
Ah. Chandra Pesona Enak Mas yo. enak lah Dek. Pak Kamidi. Monggo Masukkan batiknya monggo Bobo. ayo monggo
iki wis ora perkara pacek. Ayo lo kanca-kanca Pak Wasri pacek-pacekan iki meneh, joget. joget meneh. Yo, sesarengan Monggo. Chandra Pesona. Sajo selo. Ayo Mas. Ayo monggo. Mas, nah iki tenanan iki sampean ayo. Nak mau kan keliru. Ayo Mbak sini Mbak. Monggo. Monggo Mas Dar. Ya pantese ngono. Saben dina mung ngelamun jroning sepi sampun amung tansah kadulu wayangan muda Kang Mas wong bagus kene tak ajari lilalitan bisa lali saya ngerucit ati leliwati wong bagus tarasaku mantel ing panduling netra lamun mangkono piye katresnan Piye katresnanku. Wes iki Pak Tutu wes. Wes ki Mas. Ayo, prok jadi apa? Iki lho harus ditambahi Mbak Mel. Aku tambahi. Mengko. Saiki wae. Wah, panas ngene sumu kok ngasih ana. Mongko Kang Mas katresnanku bebaseni nanti satinungku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku
PP. Arisan. Suwun. Opreng kuning sisan yo. Bapak pripun bapak? Empun badi wayah dereng. Dereng, oh mudah-mudahan cepet ya. Oh alah Pak Dodon jenengan toh. Wes jenengan iku wes tau nanggap. Gek request jan murah hati tenan Bude Salim. Bopo sehat-sehat nggih. Mugi cepet-cepet kanugrahan wayah. Apa? Niki. Kalih lestari mengke. Nggih. Monggo sugeng rahapi rumiyin. Mas, mangke dibablaske napa? Bablaske apa mong? Bablaske apa melali aku? Oh ya, pring kuning. Monggo Kang Mas katresnanku bebaseti tan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Nah, bablas ke pring kuning pamundutan saking kanca-kanca pawasri. Aduh. Nggih sugeng siang, Heeh. sugeng pepanggihan. Candra pesona, Mbak. Heeh. Gone Mas Tulus. Kandhane kok. Sesarengan kalian Mbok Jum duwe gawe. Masuk. Apa sliramu ora pirsa jroning ati iki ana tresno. Apa sliramu ora krasa kangenku tanpa upama. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali. Udan deres sing jalari ati tembus sajroning ati. Hai wong tanggal tuwek ya. Hae Mas. Rapopo Mas? Lah iya. Hae Mas. Tanggal tuwek ya. Oh. Iki gek yo Iki kok rupane koyo tutik yo. Iki lho. Iki rupane persis tutik lho, mbok yakin to. Pring kuning dadi seksi ana mendah kutha Sragen asli. Apa ora ngerti yen pring kuning gawe mareng ati. Sragen bergoyang. Candra pesona iki lho. Mas Dodo. Yen sinawang ana netra sapa wae
pae karo Mas Tulus tetep enek dindek to. Arisan sing Chandra Pesona iki lho. Kelo sing penanggung jawabnya Mas Daryan. terke sik. Mas Dar, penanggung jawab bare, penanggung jawab rombongan. Kalau Mas Dot. Oh, Mas Dodo iki sing ae to. Alah lah. Iki hak ini prei iki. Prei, engko sik tenang ae rombongan Iki Urung berarti teko. bandar sing nalangi iki. lah aku tak DP-ni nomano kari angsurane golekne liyane. Ya wis. Tresno iki ora megat saya suwe saya tambah ngedro waton kowe rambandeke senajan aku wong ora duwe. Matur nuwun Mas MC. Ayo 4646 Bude Jum berangkat. Yo. Buat yang di dapur juga yang lagi nge-DJ, Oh lagi nyuci. Pas sekali. Semangat ya, Mbak. Ayo kok dulu meski lho. Roro jonggrang kowe pancen ayu Ayo Mbak digarai, Mbak digarai. ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kami ojo kok malungko. Perang iki tanggoku durung rampung. Om Dodon Pilopati Kang Mas Prabu Kumpolo Kanggo sedo lapo ing Wonosobo. tobat-tobat kowe wanita kaparat apa ora ngerti yen Bandung lanang jaga putra ratu Prabu Benggedam Maramoyong aku duwe aji sakti Bondowoso Roro jonggrang manut sunpun garwa. Yo Bandung aku terpipi kono budi joget Candi Sewu sawangi kudu Iya jonggrang panyuwun motan turun. buat rekan-rekan dari Bawasli matur Terima kasih, matur sebanun sebanun. sampun gregenaken Om Dodo suwun nggih. Mas Dodo Mas Sis matur sebanun sugeng dereke yuk Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe